Wong wedok niku piantun sing mboten siap kecoba ekonomi. Wong wedok iki lek rumah tangga, lek rabi omah-omah, lek kecoba ekonomi gak kuat, Pak. Awake dhewe iki kok rumah tangga melarat kuat, make cah-cah sing ra kuat. Mergo make cah-cah iki gak siap melarat, siape? Lah nyapa mergo wong wedok niku isinan. Lek kecoba ekonomi gak kuat, omah lek elek isin, motor elek isin lho. Gulu gak dikalungi isin lho. Nggih, wong wedok iki isinan. Mula keteko ning pengajian iki wong lanang sakmene kae sitok ora enek sing nggawa tas. Kuwi kabeh nggawa tas, terus muk gawe apa? Kuwi nggawa tas nek engko enek turan jajan kok adahi ta. Dadi wong wedok iki metu ka omah nggawa tas kuwi mergo isin diarani melarat. Karepe lek nggawa tas ben wong Sukodono, Selodono, kuwi nyono lek kuwi isine duit, padahal balsem. Mergo wong wedok iki isinan, Pak. Lho wong wedok iki isinan. Lho, wong lanang karo wong wedok iki lek macak lak suwan wong wedok. Wong wedok iki lek metu ka omah ora menarik isin, Pak. Wong wedok iki metu ka omah kudu tampilane menarik. Jilbaban iso 15 menit. Kok ngarep tarik mburi, kok mburi ngiwa-ngiwa nengen, akhire dikeki bros. BH-an iso 15 menit. Lho nggih. Lho, isinan wong wedok. Lho wong kula iki wong ya duwe bojo. Bojoku budal macak, aku budal turu, aku tangi rong mari lek macaki. Delok macak sak jam ki lho ning kamar, metu teko kamar ning emperan omah jek rong percaya, jek lingak-linguk ning kocone. Arep mlebu mobil jek kober spion diungkek. Wis mlebu mobil, he HP iki lho jek kocoan. Iya apa ora? Pancen wong wedok ki isinan, Pak. Mula lek kecoba ekonomi ya isin. Mula wong rewang sing bolak-balik ganti klambi lak wong rewang seminggu ya ganti ping 7 kene. Seminggu blas ra ganti kaos. Panggah nggih kaos akar dewa. Manjur Kang ngono kuwi. Lho nggih. Pancen wong wedok isinan. Ngono lho. Mula ekonomine rapuh, gampang nuntut kuwi. Mula ning wong sing tukang lunga ning luar negeri lak rata-rata lak wong. Lho nggih mergo wong wedok lek omahe gak padha karo tanggane, montore gak padha, gak duwe sawah, anake ndak tutup sekolah, isin, Pak. Sementara sing lanang dipecut gak budal-budal. Akhirnya ya tanda tangan ana aku tak ning Hong Kong. Lah nyapa Dek kok dadak ning Hong Kong, kapan iso gawe omah? Kapan iso tuku sawah? Kapan anak iso tutup kuliah? Lah dike budal apa to Dek? Ya Allah wong lanang kok pelit temen. Ya sapi mburi omah keledolen tak gawe sangu. Lek wis aku teko Hong Kong, sumpah ya tak ijoli wedhus ya. Redaksi Al-Qur'an dawuh Allah Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niku linuriyahu min ayatina. Kanjeng Nabi ditimbali Allah niku Kanjeng Nabi diduduhi kebesarane Allah. Kanjeng Nabi di Isra Mi'raj niku diduduhi langit 1, 2, 3, 7. Diduduhi swarga neraka, diduduhi Sidratul Muntaha. Nyapa to Kanjeng Nabi di Isra ni diduduhi kebesarane Allah, mergo Kanjeng Nabi susah ning donya. Jadi susah terus karo Allah ditimbali, karo Allah dihibur, karo Allah penake dijak rekreasi. Di gambaran Isra Mi'raj gambaran lek jenengan susah niku kongkon rekre. No yu, dadi lek sampean susahin sampean ning segara. Lho nggih ndelok kebesarane Allah. Ya Allah, kok enek segara sakmene mbani, gek banyune golek ning ndi? Desele kok rodok suda suarane. Mening iki jane. Lho apa dipikul ning ndi ngono kae mau? Yo jan tukang sone jan cerdas. Lho ilang lho Pak Lurah. Ya Allah. Ya lumayan, alhamdulillah. Nyolot ilang ya yu ya. Alhamdulillah ya Allah kok ya ora ket mau. Jenengan pas Pak Lurah pidato wau ya keganggu kali desa. Ya Allah, Pak Lurah rawani negur wargane. Tenang. Loh. Nyolot adoh ya. Masyaallah jan. Pinter tenan. Jadi manusa ki gambarane lek susah iki kon delok kebesarane Allah. Sampeyan iki lek susah ning segara yu, ning pantai, ning laut. Terus delok kebesarane Allah, ya Allah, banyu sakmene iki golek nang ndi? Terus banyu segara njajal dilaten, ya Allah, kok asin iki, uyahe golek nang ndi? Nggih, terus sampean munggah gunung. Jadi pancen Kanjeng Nabi niku susah terus karo Allah dihibur. Niku asale Isra Mi'raj. Lah, nyapa Kanjeng Nabi kok susah? Siji, mergo ditinggal Pak Like, ditinggal pamane namine Abu Thalib. Walah, mek ditinggal pamane kok Kanjeng Nabi susah, mergo pamane Kanjeng Nabi itu istimewa. Pamane Kanjeng Nabi namine Abu Thalib niku karo Kanjeng Nabi, ya Allah, sayangi, gatine, tresnane ngalahne nang putrane dhewe. Jadi pamane Kanjeng Nabi iki karo Kanjeng Nabi sewayang. Beda karo pamane sampean yo. Orang wis ora tau nyangoni. Bodho ngono iki ra mara ya seneni, mara ya ora di. Ini pamane wong Selodono. Mula pamane mati ki ya nek nyutnyah. Nek Kanjeng Nabi susah mergo pamane iki, Masya Allah. Ketika Rasulullah itu memperjuangkan Islam, wong Quraisy iki gak enek sing wani ganggu, Pak. Sehingga dikatakan perjuangan Kanjeng Nabi itu berjalan mulus ketika itu. Karena wong kafir gak wani ganggu Kanjeng Nabi, gak wani menging Nabi. Karena apa? Ada sosok manusia terhormat, pamane sing jenenge Abu Thalib. Mula sampai wong Quraisy niku jegek. Wong kafir Quraisy niku jegek, loh, Muhammad kok suwi-suwi pengikute akeh. Kok menusa akeh sing mlebu Islam. Sehingga para pebisnis berhala niku susah. Lah, iki lek diatur ngene iki, lek ku dodol berhala ya ora payu. Ora payu. Jane wong-wong Quraisy niku, wong kafir Quraisy jane menerima apa yang disampaikan Rasulullah, Pak Lurah. Tapi karena urusane karo berhala ki bisnis. Iki lek aku melu Muhammad bisnisku hancur. Mereka akhirnya mempertahankan piye amre Muhammad ki gak memperjuangkan Islam. Piye amre Muhammad gak ngelok-ngelokne berhala, gak ngelok-ngelokne Uzza, Lata. Kanjeng Nabi bolak-balik, "Aja nyembah berhala, nyembah Allah." Akhirnya para konglomerat ya susah tenan. Mula manusa ki lek wis kena urusan ekonomi, wah, susah tenan, Pak. Ini jane faktor ekonomi, Pak. Wong kula teng maos teng sejarah niku jane wong kafir Quraisy ya hatinya itu sebetulnya condong dateng apa yang dibawa Rasulullah. Tapi ki urusane karo ekonomi ki lho. Mula manusa ki lek wis kena urusan ekonomi, pah. Mula Luqman Al-Hakim pesen dateng putrane, "Ya bunayya istaghni bil kasbil halal anil faqri." Ya anak-anakku, tenan kowe dadi wong sugih dengan cara yang halal. Mergo kowe engko lek wis kena coba ekonomi, peh. Luqman Al-Hakim dawuhne wong lek wis kena kecoba ekonomi, Pak, akan mendapatkan tiga musibah. Siji, wa dha'fu fi dinihi, agamane rapuh. Wong iki lek wis kecoba ekonomi ora patek kenal agama, ora patek kenal halal haram. Wis to mbok kiai ritek. Nek wis nek duwe. Kok dadi bendahara musala, entek kok duit musala iki. Lho nggih, pancen manusa lek kecoba ekonomi tenan. Iku dawuh Luqman Al Hakim. Lek wis kecoba ekonomi rapuh, Pak. Halal haram wis ora patek. Lha, awake dhewe tas seru geger-geger iki dawuh Mbah Yai Said Akil Siraj gak perkara duit to. Perkara tambang to. Iku bolak-balik Mbah Yai Said Akil Siraj balikno le tambang sing kon ngelola NU iki. Lho, urusan iki lek wis kena duit, nak delok kiai, nak delok santri, nyami uki, nyami mawon, silit babi dientup. Wis ta tenan. Wong enek alumni pesantren ya kiai bisnis wedhus iki. Amen rugi ya ngono ya mbasa rugi ae, duwite ra entekne ya lek pitung wedhus ya lecet kok. Ya tenan, Pak, tenan wis to, sampeyan titenono. Mula sugih iki penting. Mula sugih penting. Wong kula ya ajeng rabi entuk wong Blitar, kula kan wong Jember. Karo Kiai Jampes dipeseni, "Lukman arep rabi?" "Nggih." Siji pesenku, tata ekonomi. Kaget, Pak, jenenge santri arep rabi kok kon nata ekonomi, mesti sing sregep ngaji. Gek mondok 7 tahun ning Jampes. Loh, ngoten, Yai. Lho, kowe lek ekonomimu rapuh, sembarangmu rapuh, perjuanganmu rapuh, agamamu rapuh, keluargamu ya rapuh. Ya Allah. Wis ora usah petentang-petenteng ngetokne alumni pesantren. Ora usah titik-titik dalil, ora usah titik-titik sarungan, nyambut gawe, nyambut gawe. Kowe golek pancen wong iso ngaji, wayahe ketok diketokne karo Allah. Masya Allah. Akhirnya kula dadi wong Blitar, ya Allah. Wis ora mikir perjuangan agama, nyambut gawe, nyambut gawe. Nyambut gawe brambang gak berhasil. Pindah ning bakulan pakaian gak berhasil. Pindah ning bakul pedah motor gak berhasil. Akhirnya bakul endok, bakul beras kurang berhasil. Akhirnya terakhir bakul jagung. Berhasil boleh dikatakan, Pak. Kula kon ngimami tahlil moh, kon khutbah Jumat moh. Mergo apa? Nata ekonomi. Sampai wong iki kabeh nyemantani, biuh, alumni pesantren kok kedunyan. Lah, wong-wong budal jamaah, aku budal kirim jagung kok. Loh, tenanan niku. Dikritik kula habis-habisan. Mereka ndak ngerti lah aku ki santri. Santri ki gondelane gurune. Didhawuhi gurune kon ngene manut, Pak. Akhirnya kula 10 tahun bisnis jagung boleh dikatakan berhasil. Tenan dawuh kiai kula, kowe engko lek wayahe konangan iso ngaji, arep konangan-konangan ketok-ketok. Akhirnya nek acara walimah manten kiai ini mboten rawuh, akhirnya kula dipeksaken ngaji, Pak. Kula jane wis emoh. Akhirnya kula ngaji diluk sing ngrungokne batine, ya delok bakul jagung kok ya iso ngaji. Lah, niku terus konangan, Pak. Padahal kula tukang ngaji ki tukang ceramah awit teng pondok Jampes. Akhirnya diundang tonggo sebelah, desa sebelah, kecamatan sebelah, kabupaten sebelah, provinsi sebelah. Kula nembe king Jawa Tengah, nembe king Lampung, nembe king Batam, nembe king Kalimantan. Akhirnya kula kondang dadi tukang ngaji, akhirnya bakul jagung tak lereni. Lah, nyapa? Lah, tibakne kok penak ngaji karo bakul jagung aku. Lah, bakul jagung dadak kepotong kuli kok ngene iki, engko batine utuh kok. Makelare ra tak wehi menyuk men lho. Tenan. Lho, tapi nyambut gawe lho, lek ngono pancen nata ekonomi niku penting, ngoten lho. Mula sampean roh data pemerintah. Lho nggih. Teng Indonesia niku wong rabi ki setahun 2 juta wong. Jadi sedina ki 5.500 wong. Dari 2 juta orang yang menikah, itu sing pegatan setahun niku 350.000 wong. 350.000 pasangan. Ini angka terbesar se Asia Pasifik, Pak. Jadi wong pegatan yang Indonesia ki se Asia Pasifik niku paling gede. Mula juara pegatan se Asia Pasifik niku kena Indonesia. Mula maki bal-balan kalah, tinju kalah, bulu tangkis kalah, ndak masalah. Awake dhewe jek duwe juara. Juara pegatan. Nggih. Lah, uniknya dari 350.000 orang yang bercerai, uniknya, Bu, itu 70% itu istri menggugat cerai datang suami. Terus jenengan iki lek tindak teng pengadilan agama, enek wong 10 pegatan. Niku sing 7 sing wedok njaluk pegat gini sing lanang, sing 3 sing lanang sing megat sing wedok. Jadi teng Indonesia ki sing tukang njaluk pegat ki blok kene iki lho. Lho lho, wonge kudungan-kudungan iki. Deh, tenan. Engko wekel. Akhirnya diteliti karo pemerintah, karo pengadilan agama, apa penyebab perceraian tertinggi di Indonesia? Niku kalih. Lah, yang pertama ternyata faktor eko. Bener dawuh kiai kula. Jadi ternyata Indonesia iki akeh wong pegatan mergo faktor ekonomi. Mula sing tukang njaluk pegat rata-rata wong wedok. Wong wedok niku piantun sing mboten siap kecoba ekonomi. Wong wedok iki lek rumah tangga, lek rabi omah-omah, lek kecoba ekonomi gak kuat, Pak. Awake dhewe iki kok rumah tangga melarat kuat, make cah-cah sing ra kuat. Mergo make cah-cah iki gak siap melarat, siape? Lah, nyapa? Mergo wong wedok niku isinan. Lek kejaba ekonomi gak kuat, omah lek elek isin, motor elek isin lho. Gulu gak dikalungi isin lho. Nggih, wong wedok iki isinan. Mula keteko ning pengajian iki wong lanang sakmene kae sitok ora enek sing nggawa tas. Kuwi kabeh nggawa tas, terus muk gawe apa? Kuwi nggawa tas nek engko enek turan jajan kok adahi ta. Dadi wong wedok iki metu ka omah nggawa tas kuwi mergo isin diarani melarat. Karepe lek nggawa tas ben wong Sukodono, Selodono, kuwi nyono lek kuwi isine duit, padahal balsem. Mergo wong wedok iki isinan, Pak. Lho, wong wedok iki isinan. Lho, wong lanang karo wong wedok iki lek macak lak suwan wong wedok. Wong wedok iki lek metu ka omah ora menarik isin, Pak. Wong wedok iki metu ka omah kudu tampilane menarik. Jilbaban iso 15 menit. Kok ngarep tarik mburi, kok mburi ngiwa-ngiwa nengen, akhire dikeki bros. BH-an iso 15 menit. Lho nggih. Lho, isinan wong wedok. Lho wong kula iki wong ya duwe bojo. Bojoku budal macak, aku budal turu, aku tangi rong mari lek macaki. Delok macak sak jam ki lho ning kamar, metu teko kamar ning emperan omah jek rung percaya, jek lingak-linguk ning kaca. Arep mlebu mobil jek kober spion diungkek. Wis mlebu mobil, he HP iki lho jek kek kacoan. Iya apa ora? Pancen wong wedok ki isinan, Pak. Mula lek kecoba ekonomi ya isin. Mula wong rewang sing bolak-balik ganti klambi lak wong rewang seminggu ya ganti ping 7 kene. Seminggu blas ra ganti kaos. Panggah nggih kaos akar dewa. Manjur kang ngono kuwi. Lho nggih. Pancen wong wedok isinan. Ngono lho. Mula ekonomine rapuh, gampang nuntut kuwi. Mula ning wong sing tukang lunga ning luar negeri lak rata-rata lak wong. Lho nggih, mergo wong wedok lek omahe gak padha karo tanggane, montore gak padha, gak duwe sawah, anake ndak tutung sekolah, isin, Pak. Sementara sing lanang dipecut gak budal-budal. Akhirnya ya tanda tangan ana aku tak ning Hong Kong. Lah nyapa Dek kok dadak ning Hong Kong, kapan iso gawe omah? Kapan iso tuku sawah? Kapan anak iso tutup kuliah? Lah dike budal apa to Dek? Ya Allah, wong lanang kok pelit temen. Ya, sapi mburi omah keledolen tak gawe sangu. Lek wis aku teko Hong Kong, sumpah ya tak ijoli wedhus ya. Lho tenan, Pak. Mula wedok lek coba ekonomi ya isin. Jadi masalah ekonomi itu masalah yang mendasar awit zaman Isra Mi'raj iki wis enek, mergo wong kafir ki susah, mergo lek aku nampa ajarane Muhammad, lek ku bisnis berhala akan ambruk, akan jatuh. Mula nata ekonomi iki penting, terutama awake dhewe dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe, Pak. Wong lanang kok mek ngumpulne layangan. Layangane dipanjer mancing. Enek bu ning Selodono ngono kuwi. Wonge ya teko. Wonge ning isor cagak. Dik. Lah tenan nyambut gawe iki penting anggitmu tenan. Mergo wong wedok iki lek kecoba ekonomi gak kuat, mergo wong wedok iki isinan. Nggih napa nggih? Mula sampeyan nek rumah tangga aja arep-arep wong wedok njaluk dhisik, isin. Ora enek sing lanang arep ning sawah ditutne, ayo teyah ayo, aku celak ndak kuat lho ya. Isin lek wong lanang lek ra isin, sing wedok nyapu cuwablek bokonge ayo temak, Mak. Nyapa teyah bapake unyil celak ndak kuat iki lho. Ora eneng wong wedok njaluk isin, paling pol wong wedoke mek besang. Dadi ora kelamben terus nduwaplang ngene. Lah sing lanang ra paham, sumuk to, Dik, sumuk kakekmu kuwi. Dibesangi kok sumuk. Dik tenan. Tenan. Tenan pancen wong wedok iki gak kuat. Ning jane wong wedok iki lek melarat ya ora kuat. Ning jane wong wedok iki lek sugih ya ora kuat lho yo. Dadi wong rumah tangga kok sing lanang karo sing wedok sugih sing wedok kuwi ya gampang rapuh. Mergo wong wedok iki dawuhe wong Selodono swarga nunut neraka. Mulyane wong wedok iki kegawa mulyane sing lanang. Sing lanang dadi lurah lha sing wedok iki celuk bu lurah kok. Lho tenan sing lanang dadi camat sing wedok bu camat. Sing lanang kiai, sing wedok lho Fatihah rapal celuk bu nyai. Lho pancen mulyane wong wedok iki nunut sing lanang. Tapi lek sing wedok dadi lurah, Apa sing lanang celuk Pak Lurah? Ora. Lah nyapa wong wedok gak kuat dinunuti. Sing wedok dadi camat. Apa sing lanang celuk Pak Camat? Ora. Sing wedok pinter ngaji, pinter ceramah, apal Quran. Kabeh wong nyeluk Bu Nyai. Sing lanang ra godak ngaji, apa celuk kiai? Ora, apa enggak celuk pekok. Lho, pancen wong wedok iki swarga nunut, neraka katut. Wong wedok iki mulyane kegawa sing lanang, ngono lho. Lek sing lanang sugih, sing wedok katut mulya. Mergo wong wedok kuwi nunut sing lanang. Tapi kok ekonomi sing sugih duit sing wedok, sing lanang ra ndek penggawean, kowe dadi keset, Bro. Dadi wong wedok iki lek sugih ra kuat. Mergo wong wedok iki nunut ning ngene sing lanang. Mula bolak-balik Quran iki lek dawuh ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Sing kudu kuat dadi pemimpin ki wong lanang. Kuwi mergo dasare bima anfaqu, karena ada kualitas ekonomi. Mula sing kudu pinter golek ekonomi kuwi sing lanang. Mula engko bar pengajian tulung layangamu wek-weken. Oh. Dadi krana akhire tenan saking susahe wong Quraisy mergo Kanjeng Nabi menegakkan Islam boleh dikatakan berhasil, akeh wong Quraisy sing masuk Islam, akhirnya penggede-penggede kafir Quraisy sowan tengene Abu Thalib. Pak Abu Thalib, nyapa? Mbok ponakanmu ki omong ngono, aja gampang ngelek-ngelek berhala, aja gampang ngelek-ngelek sesembahan kita. Aja gampang ngelek-ngelek agama nenek moyang kita. Muhammad nek sing merjuangne Islam monggo, tapi aja ngelek-ngelek berhala. Pak Abu Thalib, sampeyan ngomongi lho ponakan sampeyan kon leren lek memperjuangkan Islam. Pengen apa to Muhammad? Pengen jadi pemimpin, aku siap ngangkat beliau jadi pemimpin. Siap kami dipimpin oleh Muhammad. Pokok kon leren lek memperjuangkan Islam. Pengen jadi wong paling sugih, siap. Tak lumpukne wong sak Quraisy sing sugih-sugih, kok ben diwehne Muhammad, Muhammad ben dadi wong sing paling sugih. Apa pengen bojo ayu, siap. Jaluk perawan siap, jaluk rondo siap. Mulai rondo teles, rondo garing sampai rondo kemripik tak siapi. Wong ngono, nggih Pak Abu Thalib. Ya wis tak omongane bocahe. Akhire wong Quraisy wangsul, akhire Kanjeng Nabi didhawuhi karo pamane, le dalem paman, wong Quraisy tas kok kene ngomongi awakmu, ngomongi aku, awakmu kon leren lek memperjuangkan Islam. Kowe pengen apa to? Kowe lek pengen dadi pemimpin, mereka siap mengangkat awakmu jadi pemimpin. Pengen dadi wong paling sugih, siap. Awakmu pengen bojo ayu, siap. Apa jawab Rasulullah? Paman, lamun wong Quraisy iso nyekel srengenge dilungne tangan tengen kula. Iso nyekel rembulan dilungne tangan kiwa kula, kok kula kon lereng memperjuangkan Islam, saya tidak akan mau. Saya akan tetap memperjuangkan Islam. Akhire pamane dawuh, wong ngono le nggih paman. Ya wis, lek kuwi pancen dadi tekadmu, aku berada di belakangmu. Jadi Kanjeng Nabi iki berjuang negakne Islam wis gak enek sing wani ganggu, Pak. Karena figur Abu Thalib itu terhormat, disegani di tengah kehidupan masyarakat Quraisy. Lah niku sedo. Basa sedo Kanjeng Nabi iki nuwun sewu wis mulai enek sing ganggu. Artinya peristiwa Isra Mi'raj itu menarik satu kesimpulan. Wis toh, wong berjuang iki tibane ra cukup dhewe. Kanjeng Nabi kurang hebat piye ditinggal pamane iki ya goncang, Pak. Mula leres sing didhawuhne karo panitia penyelenggara, matur nuwun karo kae, matur nuwun karo kae, matur nuwun karo kae. Acara iki ora akan bisa sukses tanpa ada kebersamaan, Pak. Mau disebut nih yu sapa sing nyumbang wedhus kena digawe akeh koan. Lho nggih. Panitia iki mula lek enek acara iki panitia kudu munggah mengucapkan terima kasih. Mula dadi wong aja gampang petentang-petenteng. Huh, selodono lek ra nek aku. Huh. Acara ke lek raku, cok enek wong ngono kuwi. Enek apa ora? Kupluke rada miring to wonge. Aja NU lek raku jangan. Rasulullah itu manusia hebat. Ketika backinge jenenge pamane Abu Thalib sedo, Kanjeng Nabi ya susah tenan, Pak. Yang kedua, setelah Abu Thalib pamane sedo, lah kok nyusul istri tercinta Sayyidah Khadijah. Ketika Sayyidah Khadijah tasik sugeng, pamane sedo, Kanjeng Nabi ki jek enek gondelane. Krana sami, Pak. Sayyidah Khadijah ki ya disungkani nang Quraisy niku. Wong Quraisy sing ganggu nemen-nemen ra wani sungkan karo iki lho, konglomerat putri. Orang kaya raya di Quraisy, Pak. Gak enek sing wani yoan ganggu. Sayyidah Khadijah ki tenan lho yu, lek mbelani Kanjeng Nabi, ya Allah. Hartanya habis, tenaga, pikiran, waktu. Wis total kangge Kanjeng Nabi. Tenanan lek mbelani sing lanang. Khadijah lho. Sayyidah Khadijah lek mbelani sing lanang tenanan. Khadijah. Khadijah lek mbelani sing lanang tenanan. Mbuh lek Khadijah gak roh aku. Mula saking mulyane Sayyidah Khadijah sampai dapat salam dari Allah. Kanjeng Nabi dawuh, "Dik, dalem sampean oleh salam kau ngene Allah." Kaget Sayyidah Khadijah langsung jawab, "Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus." Tenan. Lha iki sedo pisan. Lho, lek ngono ada satu kesimpulan yang kita tarik, sehebat apapun laki-laki, lek ditinggal sing wedok oleh. Nggih napa nggih? Mula Kanjeng Nabi dawuhne, "Al mar'atu imadul bilad," wong wedok iki cagake negara, wong wedok iki cagake rumah tangga. Rumah tangga rusak pokok sing wedok ro. Di balik kehebatan Pak Lurah mesti enek Bu Lurah sing nopang Pak Lurah iki lho. Mergo enek cagake, ora enek cagake kolik Lurah Tilodono. Lha tenan, Pak Lurah, sampeyan niku kudu matur nuwun karo bojo. Pancen sing marakne wong lanang rusak iki. Lho, Pak Harto iki kurang hebat piye, Pak, dadi presiden 32 tahun lho. Pak Harto iki jenderal bintang 5, Pak. Sopo gak wedi karo Pak Harto? Mbok ditinggal Ibu Tien, kolek. Pak Harto leren dadi presiden iki ditinggal cagake kuwi lho. Cagake gak enek, ambruk Pak Harto. Pak Habibie kurang hebat piye? Wong sak alam donya iki sing pinter-pinter tau dilumpukne, Pak. Enek wong 10. Salah satune jenenge Profesor Dr. Insinyur B.J. Habibie iki lho, Pak. Presiden setelah Pak Harto kuwi pinter tenan Pak Habibie iki. Tenan yu, saking pintere Pak Habibie iki tau nggarap soal 10 bijine 11 kok. Lah, iki ora percaya to. Pak Habibie ki, Pak Lurah, dikai soal 10. Bener kabeh ki nilainya 11. Lah nyapa? Soal 10 ki enek sing salah sitok, gurune lek gawe. Akhirnya dibenerne, "Bu Guru, soal ini salah. Angkanya jangan gini, ndak ketemu rumusnya." Akhirnya manut, soal 10 digarap karo Pak Habibie bener kabeh. Krana benerne soal sing salah kuwi mau, akhirnya ditambahi biji siji, akhirnya soal 10 bijine. Ketika ditinggal Ibu Ainun Habibie, cagake oleh. Tiap hari teng TMP Kalibata, Pak, matur teng Allah, berdoa ning Allah, "Ya Rob, saya rindu Ainun, saya rindu Ainun." Wong lanang ditinggal sing wedok kole. Aku ditinggal rewang seminggu endas kayak cepot kok. Lha tenan yuk. Lha tak WA muyeh muyeh. Lah piye lho, ben arep ngaji ki sembarang ditatakne. Klambi tatakne, sandal tatakne, sembarang ditatakne, bareng ngono rewang seminggu ora jan kemeng. Ya tenan, kula budal ngaji ora ditatakne. Wah, oh akeh sing keri. Sampai sempak keri ki ya tahu kok. Lah wis ditatakne ora tak nggih, la ilaha illallah. Woi, anu nek keri oke aku ngono. Lho, tenan ta. Wis tak omongi ya. Pak SBY kurang hebat piye jadi presiden? Pendiri Partai Demokrat. Ditinggal Ibu Ani Yudhoyono, Demokrat meh dicaplok uwong, Pak. Loh, tenan, mula bener dawuh Kanjeng Nabi, wong wedok kuwi cagak. Yo. Wong wedok kuwi pokok sampean rusuh-rusuh. Mula jadilah istri yang solihah. Anak-anak yang tidak sholat iki mergo pengumuman, mergo cagak iki lho ndak salat. Pokok ibuke salat, anakmu salat, mergo anak iki gampang melu ibuke. Deloken sing mulih-mulih dhisik kan mergo ngejak anake to ki mau. Lha tenan, aku apal mau pengajian sing gampang mulih sing blok kene kuwi lho. Lah mergo nyapa nggawa anake lek kuwi kan ndak ngomong lek kuwi. Lha lah sing mulih-mulih wanu anake nggawa anak. Pancen anake gampang kelet nang ibuke. Lek ibuke salat ku anake lak salat. Lah sampean yo anakmu sampean salat, anakmu cik cilik ku lak ngadeg ngene, sampean melu ngadeg anakmu. Sampean salat lak anakmu moro nyanding. Mbok kon ngalih ya mo, ngalih. Mulai genteni Pak Moh. Ibu salat iki, aku ya salat. Ya tenan, sampean Allahu Akbar, anakmu lak melu wabah. Sampean maca Fatihah, anakmu lak mbebeb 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 mbebeb. Sampean rukuk-rukuk, sampean salam-salam. Mula aja enek wong Selodono, terutama cagake ibuke, tiang rumah tangga, aja sampai gak salat. Eh, salat. Rewang barengi maghrib mbok ya mulih so. Buwuh becek bareng aja pas maghrib usume wong. Mula Pak Lurah tulung diumumne ning Selodono. Lek nek wong mantu pas maghrib dikai tulisan untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat Isya, biuh amplop piro sing ngucul ki engko. Mula salat, Bu. Hei. Anake ora usah dikongkon kudungan, pokok ibuke kudungan nutup aurat, anake ya nutup. Bocah-bocah sing ora nutup aurat iki mergo bendina ki nyawang ibuke ki ya ndak nutup aurat. Kadang ya ruwet, anake diterne nang TP ki kudungan lho, malah ibuke ngeterne ra kudungan kok. Enek ta? Wonge ya teko ta? Gawe kacamata ta wonge? Aku winginane muni ngono, sing gawe kacamata do dicopoti kabeh. Lho anake brukut ngangge jilbab nutup aurat, malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik to. Anak sing SMA silite metu akeh, SMK silite metu kabeh. Lah terus sing dicontokne anak ki apa? Rambute dirembonding, disemir. Ya Allah, anake diterne gawe kaos ketat, celana ketat, lek lungguh rada ndegek, anake dipangku nang ngarep. Akhire kaose munggah, celanane mudhun. Kathoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing arep dicontokne anak ki lho apa? Oh. Oh. Lho tenan. Sampeyan iki lek arep melu kegiatan apa ae melu wae, tapi sadurunge melu menengo lah suwine 5 menit. Mikira dilut eh. Aku lek melu ngono kuwi disawang anak pantes apa ora? Lek sampeyan yakin ora pantes, gak usah melu. Mesakne anake, aja egois. Lek ning Selodono nek karnaval horeg, ora usah melu. Nek awakmu joget ning dalan sawang anak ora pantes. Lho kok ibuke malah ho a ho ho a ho e. Ngono kuwi disawang anak ora pantes. Karo andul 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 andul. Ning enek apa ora karnaval joget? Mboten enten, lurahmu hebat. Lho tenan, Pak. Sakniki wah, rek lurah ra nyali tenan, kalah tenan. Oh nggih, teng Blitar iki ya enek kok mboten enten. Kula mboten purun, Yai. Saya tetap tidak akan mengadakan ini. Karena apa? Dampaknya ndak baik. Kuwi lurah kudu ngono kuwi. Aku winginane ngaji ning Rembang Kepuh lho. Enten Pak Lurah Desa Rembang Kepuh. Lurah wedok. Ya kendel, Pak. Tak omong, wah sampean hebat, Bu Lurah, aku. Lho kok mulih aku disangoni to. Lurahe padahal wedok, Pak, kuwi. Rembang Kepuh lho lurahe wedok mulih nyangoni. Selodono lanang ora nyangoni iki lho. Lurah apa ya aku? Lho wong ya. Wedok kuwi, Pak Lurah. Nyangoni. Ngegek kene lurahe ganteng gagah kok. Mek guyang-guyu ae. Lah terus genahe piye iki kok? Duh, kere-kere. Lho tenan. Sampeyan iki lek melu senam melu, wong ya senam kuwi olahraga perintah agama, tapi milih nggen sing pas, nggen sing delik, aja ning pinggir dalan, ya aurate ditutup. Dadi melu senam ki disawang anak pantes. Melu senam-senam ning pinggir dalan, klambine ketat, celanane ketat. Akhire kodoke ketok meringis. Budal senami anake muni, "Bu, odokmu etok iki lho. Odokmu iki lho. Bu, jenengan kuwi cah. Mula sama jadilah istri yang solihah. Kanjeng Nabi ditinggal garwane ya susah. Mergo cagak. Hei. Ngono lho. Ora bojomu takon, "Bu, sing ngaji sapa Pak Lukman, apa judule?" Enggak, ngono lho. Mula sampean tingali wong rumah tangga ki rata-rata lak sing mati dhisik lak sing lanang. Nah, sapa muni ngenes iku sapa iku? Ora, wong rumah tangga ki lek sing mati dhisik sing lanang, itu bentuk kasih sayang Allah, cagake jek enek. Rusa-rusa. Wong rumah tangga kok sing mati dhisik sing lanang. Deloken yo kiwa tengen omah lak resik, jero omah resik, pawon resik, ruang tamu resik, kamar resik, umbah-umbahan tuntas, kora-koran tuntas. Anake dolan disawang pantes, anake sekolah disawang pantes, baju dimasukkan, baju disetrika. Mergo ibuke jek enek, cagake jek enek. Ya jalek sing mati ibuke dhisik, aduh, kiwa tengen omah jembrung. Ruang tamu bleduk, pawon bleduk, wes masyaallah. Jenenge umbah-umbahan seminggu mek dikum tok. Kora-korane dikum tok, ya Allah, sing lanang ndeleh sempak ning meja makan wes. Ruwet-ruwet, anake dolan iki umbele meler. Lah cagake ra enek. Sekolah ngono klambine ya ora disetrika, ya ora dilebokne. Dilalae budal iki ya suwale ora dislerekne. Akhire kacuke metu. Lah pancen bapake ora tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Ya tenan, Pak. Mula wong wedok iki tenan. Kanjeng Nabi ditinggal Sayyidah Khadijah ya susah tenan kok. Mula kula sering cerita winginane teng TV One diberitakne, enek mbok rondo niku wedok. Lah ya bener to. Enek mbok rondo niku wedok, niku mboten duwe bojo. Niku teko Lampung, diundang TV One. Lah nyapa mbok rondo ki ndek anak 12, sik cilik-cilik sing kakung sedo. Ora rabi neh anake 12 digedhekne. La ilaha illallah. Lah kok sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Iki lho. Rondo ki lek ngopeni anak rusa, mergo cagak. Sampeyan delok Nabi Nuh. Nabi anake nakal, lah nyapa? Cagake ya nakal. Bojone Nabi Nuh iki wong wedok nakal, Mak. Kanan dadi nakal, mergo nyapa? Ibuke nakal. Ibuke ki nakal, bojone Nabi Nuh ki nakal. Mula anake ya nakal, padahal anake Nabi. Lah cagake gak rusak kok. Fir'aun iki bajingan tengik yu. Saking suwene lek bajing sampe ngopeni bocah dadi nabi jenenge Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Fir'aun tu wanita salihah jenenge Sayyidah Asiyah. Ngono tenan, pesan Isra Mi'raj wong lanang ki lek ditinggal wong wedok rapuh. Lho lek ngono wong wedok itu punya peranan hebat dalam kehidupan berumah tangga. Jadilah wanita solih. Aurate ditutup, salate dijaga. Hei. Aku teko mau lungguhmu jejeg kok rodok doyong to yo saiki yo. Lah aku teko mau do ngene saiki do miring-miring ini. Lha iki suwi-suwi entek niki. Akhirnya Kanjeng Nabi susah terus di Isra Mi'raj nih. Nah ketika Isra Mi'raj itulah akhirnya Kanjeng Nabi nampa perintah sholat 5 waktu. Jadi akhirnya Isra Mi'raj itu membawa misi ya kuwi turune perintah sholat. Sholat itu istimewa. Mergo Kanjeng Nabi ditimbali langsung, SK-ne Kanjeng Nabi ditimbali langsung. Beda karo haji, beda karo poso, SK-ne melalui malaikat Jibril. Mula sampean tingali salat iki karo poso lak mulyoan salat. Salat iki karo haji nuwun sewu ya mulyoan salat. Poso niku wajib, poso Ramadan niku wajib. Salat 5 wektu ya wajib. Poso Ramadan ki wajib, tapi gak kabeh wong wajib poso Ramadan. Sing diwajibne mek wong waras-waras tok. Sampeyan nek lara oleh ora poso Ramadan. Mula sok Ramadan lek pengen ora poso dadi wong. Mula sok Ramadan nek ning Selodono enek wong lanang kok isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, aja dilokne, pancen kuwi wong. Lah piye tuku kacang atom karo roti sisir gek terus diendangi. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ya Allah, Pak De, luputku ngapuronen, lagi ngerti iki lho, lek aku lek sampean ki lara. Pak De ne menteng, piye maksudmu? Lah iki Ramadan sampean isuk-isuk rokokan karo ngombe kopi, berarti sampean kan Pak De ne menteleng, lara ndasmu kuwi. Pancen aku ra sir poso. Beda malih kaji, kaji niku wajib, tapi gak kabeh wong wajib kaji. Sing diwajibne wong sugih-sugih tok lho. Sampeyan lek melarat dipenging kaji. Mula lek pengen ora munggah kaji, dadi wong. Mula ning Selodono tumpakane Pajero omahe tingkat kok rung kaji, berarti Lurah Selodono wis kaji apa rung? Oh, berarti lurahmu. Wes, aku ora arep-arep disangoni. Nanti mbakne lurahmu ya melarat. Iki sing rawuh rata-rata wis kaji apa dereng? Oh, lek ngono sing rawuh ning pengajian rata-rata wong sampai sing ngaji jenenge Lukman Syafi'i teko Blitar iki ya durung kaji. Lho, lek ngono Pak Lukman ya wong panitia, rungokno, aku ki melarat, engko mulih tulung sangonono. Aja gelem, Pak. Lho nggih. Beda karo salat. Lek salat iki gak ndelok lara, gak ndelok waras. Lara ya wajib salat, waras ya wajib. Iku lho kekuatan perintah salat, Pak. Ora ndelok sugih, ora ndelok melarat. Melarat ya wajib salat, sugih ya wajib. Iku lho kekuatane salat. Ning rata-rata wong Kediri karo wong Blitar ki padha, lek wis lara nang gak salat. Rumangsane lara ki oleh ninggalne salat, gak boleh, Pak. Sampeyan ndak percaya, ayo jajal sesuk sampeyan ning rumah sakit Gambiran kono. Maghrib teko kono, deloken sing turu gluntung lak panggah turu ora salat. Wong enek kok muni ngene, "Bu, ayah kok ora salat?" Ayahmu lara. Lho, rumangsane ki wong lara oleh ninggalne salat, gak oleh. Justru sampean ki lek lara salat to, mergo wong lara iki kemungkinane loro, lek ora waras ya. Lho, kok mati kok ninggalne salat ki lho. Mula ibu-ibu, bapak-bapak lek ngendangi wong lara, sampean kudu berani. Nakokne piye salate, Pak D piye salate? Lara panggah wajib salat lho. Ora iso ngadeg karo lungguh, ora iso lungguh mlumah, murep miring, ora iso-iso apa. Kok iso mek ketip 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 ya salat karo ketip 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 sah sah. Lek ora iso, Pak D, mripatmu tak remne, tak salati, Pak D. Lah rata-rata awake dhewe manungsa iki lek ngendangi wong lara, kula teliti, gak wani nakokne salate. Lah nyapa? Lah tibakne jebule sing ngendangi ya ora. Iki ruwete ning kene iki. Tapi mosok sedaya manusa niki wajib salat, Pak Lukman, tanpa kecuali, ora panggah elek sing dikecualikan sitok, wong gendeng. Pinter kaya apa kok gendeng dipenging salat. Sugih kaya apa kok gendeng dipenging. Mula lek ning Selodono enek wong ra salat, aja kok lokne, pancen kuwi wong. Lho tenan, Pak. Sampeyan nek sok mben enek pilihan lurah, sing kok delok aja duwite, Pak. Salate apa ora? Salat apa ora? Nek sampe lurah Selodono, calon lurah kok ora salat menang, wuh, berarti lurahmu kuwi wong tenan. Oh, lurah sampean iki ketok teko pidatone wis ketok wong santri kok, ketok lek ora gendeng kuwi. Lho tenan, Pak Lurah iki ketok lek kuplukane ketok luwes kok, agemane ya putih kok. Kuwi jelas yakin salat iki. Ora gendeng lurahmu, mek melarat. Mula sampean iki lek milih mantu tenan, aja kok takone nyambut gawe apa dhisik. Sing kok dhisikne kok takokne piye salat. Yu, enek cah lanang arep ngepek mantu anakmu piye? Sampeyan kudu ngene, salat apa ora? Lah nyapa, Yu? Wong lek ora salat padha karo wong gendeng. Tenan, aku ndek mantu ora salat emoh. Lek mantuku ora salat berarti mantuku. Mula lek enek wong Selodono Jumatan kok panggah ning sawah ora mulih. Terus Jumatan, kuwi berarti sing ning sawah wong. Anakmu kok takon, "Bu, ayah kok ora tau Jumatan to?" Jawaben, ayahmu pancen wong. Iki tenan, sing ora salat ora ya mbatin iki, cangkemmu ngomong apa kuwi. Lha salahmu. Bu. Salat nggih. Lha ngomong ning Isra Mi'raj leres ning dawuhne Pak Lurah napa-napa ning kawula. Ya pancen ngomong ning salat. Salat itu istimewa. Dibanding poso beda, dibanding haji ya beda. Mula salat ki Allah nimbali langsung Kanjeng Nabi. Bu. Salat nggih. Tenan timbang sampeyan karo anakmu dilokne, Bu, ibuku jan ndeng. Lah tenan, mula aku ki ya ora wani ninggali salat. Wong lek ora salat jan ino di hadapan Allah. Jan ra eneng bedane karo wong gendeng lho. Hei, salat. Pak, ning sawah Jumatan mulih salat. Ngoten lho. Jan ora nek bedane lho. Karo wong. Alhamdulillah Lurah Selodono kok ya salat. Berarti Lurah Selodono waras. Cuman kere kere. Lah awake dhewe iki lek ngomongne salat, Kanjeng Nabi memberi wasiat dateng Sayyidina Ali, tertulis wonten kitab Wasiatul Mustafa. Kanjeng Nabi dawuh, "Ya Ali, li sa'id salasu alamah." He Ali, wong bejo ki tetengere telu. Sapa kok ndek tetenger telu, bejo donya, bejo akhirat. Sayyidina Ali matur, "Napa, Kanjeng Nabi, tetenger telu kuwi?" Siji, wong sing bejo donya, bejo akhirat kuwi tetengere telu. Siji, qutun halalun. Sing dipangan bendina kuwi halal, makanan sehari-hari halal, makanan pokoke halal. Dawuh Kanjeng Nabi, kok enek wong Selodono sing didahar iki bendina halal, bejo. Apa hubungannya halal, panganan halal karo bejo? Panganan itu pondasi amal. Panganan itu pondasi aktivitas. Jenengan iso beraktivitas niku mergo ditopang karo panganan. Lah wong lek sing dipangan halal cenderung mlakune sikil ki halal. Wong ki lek sing dipangan halal cenderung perbuatane halal. Wong ki lek sing dipangan haram cenderung perbuatane haram. Mula penting panganan niku. Lho nggih, sampean iki lek nglebokne jagung nang lemah ku lak tukule jagung. Sampeyan lek nglebokne dele nang lemah cukule ya dele. Sampeyan iki lek nglebokne pari ning lemah tukule ya ora eneng nandur pari tukul suket teki kejaba via valen, Pak. Sampeyan iki lek nglebokne panganan nang jero weteng kok halal, engko tukule ya halal. Lek sing dilebokne jero weteng haram, tukule ya haram, Pak. Betapa pentingnya panganan kula karo panjenengan. Lho nggih. Sepeda motor kuwi kok isi Pertalite, kok campuri karo banyu, kuwi lek ora patek mlaku. Pertalite campur banyu, wah, muni tapi dedet dedet mlaku mandek neh. Engko dedet dedet mlaku mandek neh. Mergo nyapa? Pertalite kecampuran banyu. Mula lek enek wong Selodono kok kadang jamaah terus dedet dedet ilang. Bareng nu jamaah neh dedet dedet ilang. Kuwi Pertalite kecampuran etanol. Kadung deres Quran sak dodokan sak juz bareng ngono ilang. Nggih, ganti jus apel, jus apokat, jus mangga. Wah, kuwi Pertalite kecampuran. Weteng ki lek kok campuri haram karo halal, koyok Pertalite kok campuri banyu. Mlakune ndak penak. Waduh, sregep ning musala azan, barazan pujian, barujian ngimami. Ngono kuwi seminggu, 2 minggu ilang. Kuwi Pertalite kecampuran. Lho kok weteng sampean kok kei panganan halal, jek thayyiban. Kuwi cara sepeda motor dikai Pertamax turbo, Pak. Wah, dislahi ya Allah entueng. Mesine halus, digas titik wus. Pertamax turbo. Loh. Sepeda motor kok isi Pertamax turbo, Masya Allah. Weteng kok iseni panganan halalan thayyiban. Cara sepeda motor kok Pertamax turbo. Sing azan urung azan, jek ngonekne mik tok lho. Klutik-klutik lho. Wus. Budal nang musala. Mergo Pertamax Lho lek ngono panganan itu marakne awake dhewe aktivitas ibadah kenceng, termasuk dawuh Kanjeng Nabi mergo panganan. Lho, sepeda motormu kok iseni banyu ndak mlaku. Kok weteng diseni panganan haram wis ndak mlaku. Lha kae sing pengajian mulih ya pertama Pertalite kecampuran banyu kae. Nek wonge mulih ya ora balik. Ya ngono kuwi, Pertalite kecampuran banyu gede-gede. Ngono kuwi, ngaji mulih. Sing istiqomah iki Pertamax turbo. Tak balik wong Pertalite campuran. Lha tenan ya. Lho, apa enek to panganan ki cara kualitas bahan bakar Pertamax turbo enek, ya kuwi sego berkat. Sego berkat ki lek dilebokne weteng kuwi koyok sepeda motor kok isine Pertamax turbo. Lho, sego berkat istimewa, Pak, siji halal, loro didongani. Wis golek ana sego sing didongani sak liyane sego berkat. Saman marung ning Ringinrejo entek 500.000, sing di warung lho ora kiri dongani kok. Lho tenan, jajalen, tak percaya. Mbak, entek 500 mbok didongani, kok wis di warung lak muni sampean ngomong apa kemu lak ngono. Lho nggih. Sego berkat itu istimewa. Mergo siji halal, loro enek barokah dongane. Iki lek dipangan anak, dipangan dilebokne weteng dadi daging sing barokah. Munggah ning utek dadi utek sing cerdas, Pak. Kula sering cerita, ada seorang ulama saking Cirebon namanya Mbah Yai Sirat. Niku anake jadi tokoh-tokoh nasional. Salah setunggalnya jenenge Profesor Dr. Kiai Haji Said Akil Siraj, mantan Ketua Umum PBNU. Enten malih sing dipek mantu Mbah Maimun Zubair, ngalim ngalim, Pak. Mbah Yai Siraj ditanya, "Kiai, putra jenengan kok hebat-hebat, apa resep Yai?" "Sederhana." "Apa, Yai?" "Anak saya sering saya kasih makan nasi berkat." "Loh, kok ngoten, Yai?" "Iya, karena ada barokah doa. Yang kedua, halal karena disedekahi." Itu lek dimakan anak, jadi daging-daging sing barokah, ngenteng nih aktivitas ibadah. Lek dipangan anak munggah nang utek dadi utek sing cerdas. Sampe lek pengen duwe anak uteke cerdas, sing sering dikai mangan sego berkat. Lah saiki wong Selodono lek entuk berkat ra kepangan, akhirnya sesuk dipakakne pitik, mula sing pinter malih. Lho tenang. Mula aja sampe yu lek entuk berkat ra kepangan, sampean tak peseni eling-elingen tenan. Sampeyan iki lek krungu tanggamu slametan, tulung lek adang disuda. Engko lek entuk berkat ben kepangan, kadung disuda tibakne gak di. Lho nyapa to, Pak, wong biyen ki lek ndonga kok mandi, padahal gak patek teteh. Biyen enek bocah cilik nangis nek karo wong biyen disuwuk, yo ngonekne bismillah ora tek genah. Bismillahirrahman, Bismillahirrahmanirrahim. Ya kayumu, ya kayuku, ya kayumu, ya kayuku. Puh, cah cilik nangis meneng cep. Mergo nyapa wong biyen ki panganane berkat, wong biyen ki panganane halal. Kanjeng Nabi wasiat dateng Sa'ad bin Abi Waqqas, Kang Sa'ad dalem Kanjeng Nabi. Kowe iki lek pengen dongamu mandi sitok gondolono, sing kok pangan kudu halal. Kayak ngeten iki, Pak. Mula wong biyen ki tenan lho, biyen iki kelingan ora to yu, tahun 80-an. Awake dhewe cek cilik, bapake genduren. Urung turu lek bapake urung mulih. Anake papat ndok sitok disigar dadi papat, kulupane dum papat, sambel gorenge dum papat. Ora eneng biyen cilik anake dhewe berkat rantek. Berkate wis entek lho cek kober godhonge didilati kok. Mula wong biyen nek ndonga mandi, mergo panganan iki berkat kuwi lho. Jajal wong saiki, lek muni fasih, cah cilik nangis disuwuk, ilate ya fasih, arep ndonga wudu sik. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Hayyu ya Qayyum. Puh, cah cilik nangis malah njawurit ta, Pak. Mergo saiki apa-apa diuntal, ora aspal, ora kadal, ora bantal. Wong saiki wis ora patek kenal halal karo haram. Mula lek ndonga ora patek mandi. Bu, mula ayo kita kembalikan panganan berkat, ayo dimulyakne. Mula berkat ki sanga tembung barokah. Barokah ki maknane akeh apike. Kula pesen neh, berkat aja dirubah entah. Enek kok saiki genduren iki mulih isine gula. Isine mie, isine lenga klentik. Nggih napa nggih? Ning kene ya enek. Akhire berkate entah didongani, digawa mulih, lah isine mie, teko omah digodhog. Mine leder, dongane ya katut leder ta kuwi. Lho apa ora oleh te berkat entah sapa to sing ngomong ora oleh? Oleh, aja kliru, engko kleru. Engko kadang digawe TikTok kula diklerokne kuwi engko. Lho, Lek sampean ngrubah berkat kuwi entah, kuwi berarti ngrubah tradisine wong biyen. Ket biyen ki cilik anake dhewe lek berkat ki mesti mateng, Pak. Lho, apa enek piwulange, enek tuntunane, he sedekah ki rena loro. Siji apik entah, loro apik mateng. Sing entah sampean diwulang karo agama, sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti, dikreseki, didum tah. Kuwi jenenge kurban. Dikorbani sedekah sing apik didum tah. Sing didum mateng sampean tuku wedhus dibeleh, dibeteti, dimasak, didum mateng, jenenge akikah. Kaya dalu niki sing enek akikah kuwi lho. Kuwi didum mateng. Lho, lek ngono agama mulang loro, siji sedekah apik entah, loro apik. Lah, akhire wong sepuh Selodono tiru-tiru agama. Akhire wong Selodono bagi sedekah rena loro, siji mateng, loro entah. Sing entah apa? Siji nglayat. Nglayat ini ngene nggo barang mateng apa entah? Cara nggawa soto sak manci oleh ora? Oleh, wong sedekah kok. Arep ning ndi yu nglayat nggawa apa? Soto wis pirang dina lek mu pekok yu ngelak ngono. Oleh, wong sedekah. Nomor loro becek, nomor loro buwuh. Buwuh iki nggo barang tah apa mateng? Cara nggawa blindrang terong oleh apa ora? Oleh, wong sedekah kok. Tapi dikowok-kowokne wong. Arep ning ndi yu becek nggawa apa? Halah, blindrang tewel seminggu ra kepangan. Wis pirang dina lek mu kowok yo ngelak ngono. Lho, tetep oleh, wong sedekah kok. Tapi ora umum. Nomor loro sedekah mateng apa? Berkat kuwi lho. Tiru-tiru apa? Akikah. Aja kok rubah entah lah anu lho, Pak Lukman, berkat sakniki ra kepangan, anake ra gelem mangan berkat. Lek anakmu ra seneng mangan sego berkat, aja berkate sing kok ganti. Dunungno anake kon seneng mangan sego berkat. Sampeyan iki lek tuku sepatu keciliken yu, aja sikilmu sing kok iris. Wong tuku sepatu keciliken kok sikile diiris, ora wong pekok kuwi. Mergo sikil kuwi pakem. Nek anakmu ra doyan sego berkat, berkate aja diganti. Anake kon seneng mangan sego berkat. Ngono lho. Mergo sego berkat ki barokah. Yo. Panggahane mateng nggih. Anak kula iki tenan, Pak, kok pamer mboten karo berkat iki cilik tak didik, Pak Lurah. Anakku sing barep wis sekolah ket biyen ranking 1. Mergo panganane sego berkat. Sing nomor loro ki karo sego berkat senenge panggah ranking 8. Niki lek gak mangan sego berkat, Pak Lurah, iki iso ranking 28 iki aku ngono. Lho, tenan. Tenan, Bu. Iki nek entuk berkat terus sampai gak kepangan. Tenan, dibiasakan anak-anak kula karo panjenengan seneng mangan sego berkat. Berkat yo aja diganti. Ngoten lho. Hei. Nek anake ra doyan mangan sego berkat, ya ditunungne. Kon seneng mangan sego berkat. Kita kembali ning ajarane wong biyen-biyen. Ngoten lho. Niki tradisi baik, Pak. Aja gampang diganti. Wong-wong iki saiki senengane ganti-ganti. Wong sakniki enek kok yasinan wis ora dikeki mangan wis enek kok. Lha kok kon ngijoli dhuwit to? Lha enek, Pak, ning Blitar iki tenan. Lha jere ketuane yasinan. Alah, panganan paling bar ya ning WC. Wis karuan dijoli dhuwit kena dipasang keramik iso awet. Ndi kan wong ruwet to tak pikir. Lho, lek sampean sing sedekah dhuwit sedekah. Aja sedekah panganan dijoli. Mergo sedekah panganan iki sego berkat ki mulya. Nabine Allah ki 124.000, Pak. Sing entuk gelar Al Khalil ki mek sitok, Nabi Ibrahim tok. Sahabat bertanya, "Lho, Kanjeng Nabi, kok Nabi Ibrahim sing entuk gelar Al Khalil?" Kanjeng Nabi dawuh, "Mattakhadallahu Ibrahim khalilan illa li'it'ami ta'am." Nabi Ibrahim untuk gelar Al Khalil salah satu penyebabnya Nabi Ibrahim seneng sedekah panganan, Pak. Dadi sedekah panganan ki mulya. Ora trimo sedekah panganan, wong mangan bareng tok wis mulya kok. Mula tradisine wong NU lak senengane slametan. Lah, slametan ki sedekah, loro mangan bareng. Tenan, mangan bareng itu istimewa lho. Mula wong Jawa senengane lak mangan bareng. Duwe bojo meteng 3 sasi ngundang tangga, dijak mangan bareng jenenge telonan. Kok wetenge gedhi 7 sasi ngundang tanggane jak mangan bareng jenenge tingkepan. Kok bayine lahir ngundang tanggane dijak mangan bareng jenenge bro. Malam 12 Mulud nggo berkat nang masjid nang musola, mangan bareng jenenge mulutan. Lha nggih. Malam 27 Rejeb nggo berkat nang musola mangan bareng jenenge. Engko teko Ramadan arep teko, tanggane jak mangan bareng nang musala, jenenge megeng. Sama nek ngomongne wong seneng mangan bareng ora eneng ngalahne wong Jawa, ngalahne wong Selodono. Lah lek yasinan ki kok rubah duit ya terus kapan mangan bareng iki? Lho, sedekah panganan ki mulya kok, mau mangan barenge mulya. Sahabat iki dereng nate, Pak, maem dhewe niki. Sahabat iki lek mangan bareng sampai Kanjeng Nabi dawuh, panganan sing paling hebat kuwi panganan sing akeh tangane. Lho, mula wong NU ki senengane slametan. Lho, pancen Nabi Ibrahim iki entuk gelaran Khalil mergo seneng slametan, Pak. Mula kadang NU ki dikritik, NU ki Muhammadiyah wis iso gawe sekolahan, rumah sakit, wis iso gawe perguruan tinggi, NU apa nggak ra iso. Pancen wong NU senengane slametan no. Duit entek ge slametan. Iya apa ora? Lha kono ora tau rejepan, nek kene. Hi, iki ora ya urunan iki. Lha iki lek digawe rumah sakit dadi kok urunan iki jane iki. Jane sugih wong NU, Pak, tapi wong NU ki tiru-tiru Nabi Ibrahim, senengane sedekah pangan. Mula yasinan ki aja kok rubah. Malah kadang kula omong ning ngene, wong cara yasinane ora usah maca yasin, ora usah tahlil, mangan tok kuwi mening kok. Deh, ketuane yasinan ngumumne pengumuman mulai Jumat ngajeng yasinane dirubah, mboten usah maos yasin, mboten usah dikir, madang tok kuwi mening, Pak. Mening. Lho, jajalen ra percaya. Dadi wonge teko, segone ditokne. Sing di omah monggo zaman katuran dahar. Mari mangan terus enek sing muni ngene, "Nuwun sewu, malam Jumat ngajeng mangane teng daleme sinten?" Mening kuwi. Lho tenang, NU tenang. Lho padahal yasinan enek mangane, enek zikire, enek maca Qur'ane. Ngono kuwi wong kono yang ngarani bid'ah. Ora jan PKK kuwi pekok kuwi. Wong mangane tok wis mening kok. Mula sing urung melu yasinan melu wae, senajan rapal yasin. Ngono lho yu, senajan rapal tahlil melu wae. Mergo ning kono enek mangan bareng. Lah mangan bareng iki tradisine sahabat. Kapan sampean mangan bareng lek ora melu yasinan? Ngono lho. Hei. Sampai Sayyidina Ali dawuh, li an ajma ikhwani ala sha'in min ta'am ahabbu ilayya min an ataqaraqabah. Aku duwe beras 2,5 kilo njur tak dang. Basa mateng tak undangne tangga kiwa tengenku, sak perlu tak jak mangan bareng kuwi luwih tak demeni tinimbang merdekane budak. Saiki tradisi rejepan yo mangan bareng, mulutan yo mangan bareng. Mangan bareng kuwi tradisine sahabat. Malah enek dawuh ngeten, tandane wong apik kuwi senengane mangan bareng. Wong ki lek ora tau mangan bareng kuwi tandane wong elek. Jagongane pos kampling wong 5 lho kok sing sitok moro-moro mulih. Lah diluk teko kondi, Bro, madang wong elek. Lah kancane ra dijak kok. Yo ditilapne. Iki wong elek. Lah wong apik, yo madang nggenku, yo madang, yo mangan bareng. Mula kula niki seneng mangan bareng, sampeyan tenan yo. Iki arep Ramadan, buka ki bareng. Anak, wong tuwa bareng. Pancen tradisi sahabat ki lek mangan bareng, lek buka aja dhewe-dhewe, kadang lek wis tuwek nepah. Lah kok sing lanang iki mangan ning kandang sapi, sing wedok ning arep luweng to. Lho ora keli. Bu. Berkate panggah nggih. Aja dirubah nggih. Ya kecuali lek ra nek sing rewang, adik ning omah dhewe wis digentahe ra apa-apa. Tapi panggahno, lek jek enek sing rewang dipanggahne mateng, aja dirubah. Aja gampang rubah-rubah. Ini tradisi baik. Ngono lho, iki mangan bareng, barang diterusne. Mriki ning enek lek Blitar enek jenenge baritan, Pak. Mriki enten. Nggo takir cilik-cilik kan? Mangan bareng ning perapatan kali yu. Sae niku baritan saka bahasa Arab baridun, maknane adem. Lingkungane dibaritani ben adem. Lha kok teng perapatan, Pak Lukman, lah rumangsamu pangeran eneke ning pertelon tok. Yo sae ning masjid yo, masjid iki kulino digawe zikir kok musala kulino. Kali-kali perapatane dislameti. Mergo perapatan iki nggene demit. Bocah ki lek sapa perapatan gampang glegeken. Ai. Ai. Mula karo wong Jawa perapatane dislameti. Kecelakaan ning perapatan gampang innalillahi. Lho tenan, anake loro, wong tuane loro, nggo takir cilik-cilik papat. Akhire digoning perapatan, mbok sing nglumpuk dikentong, tong tong tong. Kiai ini rawuh diwacane Alam Nasroh, Inna Anzalna utawa ayat-ayat intune, terus didungani, "Ya Allah, barokah sedekah niki panjenengan paringono lingkungan kula adem ayem, tebih saking musibah. Amin." Jor-joran karo prapatan etan. Amin. Budal nggawa papat, bar didongani mulih njukuk 8. Ini tradisi-tradisi makan bersama sing dimiliki Nahdlatul Ulama. Oh, diterusne nggih. Iki ngomongne kutun halalun, mul panganan sing halal niku sing istimewa sego ber. Wis, tenan berkate dintekne lah ya, Yu ya. Anake sing seneng kon mangan sego berkat, engko lek munggah ning utek, uteke dadi cer. Lek kok pakakne pitik sing cerdas malih. Mula aja gampang ganti-ganti. Kula sering kali matur basa barang iki mbok yo dipanggani Jawa ta lah. Bu. Awake dhewe dadi wong Jawa mbok yo sing seneng karo basane dhewe. Wong sakniki iki wong do kemenyek duwe anak wis ora dijak omong basa Jawa. Nggih napa nggih? Anak iki pokok sekolah iso bahasa Indonesia. Kula sering kali matur, Bapak Ibu guru, anak didik panjenengan ajak bicara bahasa Indonesia di sekolahan. Wali murid teng dalem putrane dijak omong basa Jawa. Jadi ada pembagian tugas. Ora ning omah bahasa Indonesia, ning sekolahan bahasa Indonesia. Lho, apa elek ora? Sampeyan nek gak nggih basa Jawa ilang tata krama. Mergo basa sing duwe tata krama ki Jawa, dudu Indonesia. Bahasa Indonesiane mangan iki mek sitok, makan. Sopo kok mangan ya makan, sampeyan delok. Bapakmu di mana, Dik? Makan, ibumu makan, adikmu makan, anjingmu. Jadi bapake karo kiri iki padha. Tapi nek wong Selodono duwe tata krama dahar, nedha, nedhi, maem, mangan, nguntal, badhok, nyekek, nyosor, jeglak. Bapakmu ning ndi? Bapak tasik dahar, iki wong Selodono. Ibumu, ibu nggih dahar. Adikmu gak oleh karo wong Selodono dahar. Mergo wong Selodono kuwi duwe tata krama. Adikmu ning ndi? Adik tasik maem, gak dipadha karo wong tuane. Lah kirikmu ning ndi? Lah nika dahar kalih ibu nika. Hari ini kita nggak sadar, bangga dengan bahasa Indonesia. Hingga bahasa Jawa ki di nomor 2 kan jangan. Bahasa Indonesia ini turu ki mek tidur, sapa kok turu ya tidur. Bapakmu di mana tidur, ibumu tidur, adikmu tidur, anjingmu ya tidur. Wong Selodono, sare, tilem, bubuk, turu, batang, dekok, ngorok lho. Bapakmu ning ndi sare, ibumu sare, adikmu sare, gak oleh. Adikmu ning ndi? Adik bubuk. Lah kakangmu sing ora tau salat subuh kene ndi? Lah nika batang nika. Ora tau salat kok sare ya batang kuwi. Lho tenang, Bu. Jawa nggih. Oh, saiki ora koyo wong biyen. Saiki ning Selodono enek sing gaya nyeluk anake, "Dik, Dik, sini, sini. Sini," panggil mama, "Sini, mama." Ada apa, Ma? Sini minum susu dulu, bio. Raine tajin kok susu lho mboten, Bang. Eh, Jawa. Eh, Jawa. Sing rada gaya iki blok kene iki lho. Ya tenang. Ngono ki kadang nuwun sewu Pak Lurah, lek anake wong saugih ngono ya kadang cik luwes. Winginane kula petuk wong wedok ning toko ning Blitar, ya alah ketok ya wong desa. Wong tak delok lho rok iki dondomane metu kok. Sikile iki tak lirik ya nyelowopor pecah-pecah kok. Lah nggo anak cilik, anake nrintip, lho ibuke nesu nggih bahasa Indonesia, "Dik, Dik, tadi kan mama sudah bilang, kalau ikut mama ndak boleh nakal. Ayo, tak sentik kamu." Piyoh aku ngono. Aku langsung metu ki mesti sing lanang tumpakane Kijang Innova Reborn ya. Lah kok ledilu aku teko, lah kok ledilu sing lanang teko, lah kok tumpakane Suzuki A100 celeng. Tek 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 tek. Juh kere kere aku. Lah mung gaya iki lho yu yu. Kene nek nyek bahasa Indonesia nek. Wong ya teko. Gaya. Bu. Jawa. Anak nek dijak omong bahasa Indonesia ku karo mbahe lak renggang. Lah nyapa mergo mbahe ra iso bahasa Indonesia. Lha tenan, wong Blitar kejadian D kok mboten nate ngendikan karo putune. Lah aku ora godak bahasa Indonesia lho lak tenan. Lah putune playon, delikan, mbahe menging. Lah ora godak bahasa Indonesia ya ruwet. Le, le, jangan mendelik di situ. Nanti terkena beling loh. Kok enek lo mendelik karo terkena ini. Gua ya. Hei. Jawa. Ngampir neton barang mriki enten, Bu. Sae, anak iki diselameti ndak-ndake setahun ping 10 pendak netone disedekahi, sedekah tolak balak. Jenenge ngampirne aja ulang tahun. Ulang tahun ki setahun pisan, ketok wong tuwek cetil karo anak. Ngono lho. Ade ulang tahun enek tiup lilin barang utek ora nyandak kok. Ayo aku tak takon, sing iso jawab ngacungo tak tukokne Vario lek bener. Wis dang dirungokne tenan. Dieling-eling, dirungokne. Apa jawaben hubungane tiup lilin karo panjang umur? Ngacung, tet entek wektune. Sawe ram nandang ngacung. Ora eneng hubungane tiup lilin karo panjang umur ya apa enek yo? Apa wong Selodono tau mulang sing sepuh-sepuh? Ya anak putuku, awakmu lek pengen umurmu dawa sing kerep nyebul lilin ya enek apa ora? Anak ki lek dulang taun iki karo tiup lilin rungokno malah ndang mati koyo matine lilin. Sing bener liline dipateni disumet klik, ada harapan muga-muga anakku atine padang koyo padange. Lah wis padang kok ditiup iki lho. Heh? Utek ora nyandak. Lah lek arep kok tiup nyapa kok sumet ngene utek ora nyandak kok. Wis tak pikiran jajal. Lah lek arep kok tiup nyapa kok apa ora malah ngentek-ngenteki korek. Kuwi tok wis ora nyandak kok lagi disumet kok puh puh. Batinku pekok kok pindho aku ngono. Mari ngono terus enek nyanyi dirungokne ra penak happy birthday to you happy. Alah wis ruwet ruwet wong Selodono. Ampire neton. Ampire neton. Wah ya, tumpakane bit kreditan kok. Blonjo berkut. Napa tembak kok blonjo ulang tahun. Lah prek prek. Ampire neton. Ampire neton. Di kono ki ora digenahne bagang gaya. Hei. Jawa nggih Bu nggih. Ngampirne. Lho apa ulang tahun gak oleh-oleh. Tapi rasa nggih tiup lilin. Hasil basul masail teng Kecamatan Srengat nate kula ngrungokne pas ngaji teng mriku. Elek-eleke hukum tiup lilin niku makruh, sing paling rusak haram. Krana iku bukan tradisine wong Jawa, kuwi tradisine mbuh wong ndi. Entek-enteki korek. Mula cah saiki lak senengane ning petengan. Lah wis padang ditiup kok. Ngaku lek liwat ning endi iki jenenge bendungan ning Blitar kono. Weteng-weteng do lanang wedok dolanan trompet. Tot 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 tot. Yo ki korbane ulang tahun, Pak. Akhire senengane ning petengan. Lek ulang tahun monggo gawe berkat pira terus diwacakne apa kiyaine kon ndonga bar mulih. Ora usah happy birthday to you. Ngene iki lek ora digenahne ngene iki ya. Wis siji panganane halal nggih. Aja nyembranakne sego ber. Lek entuk berkat didahar Bu nggih. Ngoten lho, lek munggah ning utek dadi utek sing cerdas, Pak. Sing nomor loro, tandane wong bejo siji panganane halal. Mergo panganan itu berpengaruh dalam perilaku kula karo panjenengan. Manusa ki lek sing dipangan halal prilakune cenderung halal, lek sing dipangan haram prilakune cenderung haram. Sing nomor loro tandane wong bejo wa mujalasatul ulama. Wis. Lek wis panganane halal ngaji yo. Tedeka karo ulama. Sering tak aturne donya iki paling mulya niku kalih siji wong tuane dhewe-dhewe, nomor loro ulama. Awake dhewe ning donya kok apik karo wong tua, apik karo ulama, insyaallah bejo donya, bejo akhirat. Lho ulama niki penting, Pak. Mula Kanjeng Nabi dawuh ittabi'ul ulama fa innahum surujud dunya wa masabiqul akhirah. Ayo padha melu ulama. Ulama ki damare donya, ulama ki lampune akhirat. Awake dhewe ning donya butuh ulama, mergo nyapa ulama ki sing nuntun ibadah kula karo panjenengan. Ibadah ki lek pengen bener syarate loro, siji kudu ikhlas, dawuh kitab Bajuri. Wong ibadah salat, ibadah poso, ibadah haji, ibadah baca Quran, kuwi syarate loro, siji kudu ikhlas. Ikhlas ki piye? Ikhlas kuwi mek butuh diakoni Allah. Niku jenenge ikhlas. Sampeyan lek jamaah aja butuh diakoni wong. Sampeyan nek butuh diakoni wong berarti sampeyan gak ikhlas. Bene wong ngarani sampeyan gak sregep jamaah, sing penting Allah ngarani sregep jamaah, selesai. Sampeyan iki lek berjuang ora usah butuh diakoni wong, ora, sing penting diakoni Allah. Lah, lek apa-apa butuh diakoni wong berarti sampeyan ora butuh Allah no. Bu, bene sampean darani wong wedok ora beneh karo sing lanang bene, sing penting Allah ngarani beneh. Awakmu lek nuruti lambene wong sak selodono kesel. Kuwi lho karo sing lanang, kuwi karo bene. Wong nyatane sing umbah-umbah sampean, sing nyapu omah sampean, sing ngadang sampean, sing ngeterne anake ya sekolah sampean, sing ngedusi anake ya sampean. Kurang piye dadi istri? Jam 12 bengi dijawil, "Dik, Dik," oke. Lho, kaya ngono kok diarani wong wedok istri ra beneh, ya bene, sing penting Allah ngarani. Enak sampean urip lek butuh diakoni Allah. Urip itu lelah mergo sampean berjuang butuh diakoni wong, sampean dadi wong lanang butuh diakoni wong. Lah, lek butuh diakoni Allah, Allah ki mek sitok. Lek butuh diakoni wong sak ringin rejo, lah terus pira wong sak ringin rejo? Bene Pak Lurah, sampean diarani lurah enggak apik, sing penting Allah ngarani apik, selesai. Mergo sing dadekne lurah ki Allah. Sampeyan bar lurah kae bene. Wong nyatane ya pembangunan gawe merah putih ya sampean duduhne enteke sakmene, entuk dana sampean tampilne sakmene. Lha kok diarani lurah anu bene. Sampeyan nek nuruti lambene wong sak selodono kesel. Aku ngajine ora butuh kok akoni, penak. Kono ora penak ya kono. Aku lek butuh kok akoni kesel. Iki kok wayahe leren, aku ya leren, awakmu muni terus terus emoh. Lha kula lek ngaji butuh diakoni wong lelah, Pak, lelah. Wong kula bendina ora prei sampai sok apa ki jenenge bar mulut bakdo mulut iki kebek jadwal kula, Pak. Bendina, Pak. Saya ndak butuh diakoni orang. Biar orang mengatakan apapun. Kanca-kanca YouTuber lek apik unggahno. Aku gak butuh apa-apa, sampean berjuang lewat YouTuber unggahno. Aku ora butuh disoting karepmu, ora kok soting karepmu. Ora butuh aku. Lho, wong ngono kuwi lek akeh dhuwit ya aku ora tau diwehi blas. Lha wong dinginane YouTuber ki ya dolan nggenku ya mek nggo gula 2 kilo apa pira kuwi mek kurang. Lho, aku ora butuh diakoni, kesel Pak Lurah, kesel. Sampeyan tuh hidup lelah mergo urip kuwi butuh diakoni, mantu butuh diakoni, rewang butuh diakoni. Wong ki lek butuh diakoni Allah enteng. Bene aku wong sak selodono ngarani Lukman lek ngaji ra penak. Sing penting Allah ngakani Lukman ki merjuangne apa nerus nih perjuangane Kanjeng Nabi, selesai, gak ndek beban, Pak. Gak ndek beban aku. Wis aku mek butuh diakoni Allah, aku ora butuh sangu, Pak. Blas. Tenan aku ki. Tenan, ora butuh aku. Aku lek butuh sangu ya mumet. Ngene wis nek aku butuh sangu wis mikir lurah kemu digojloki cair apa ora aku. Ya mikir tapi blas aku Pak Lurah. Kok sangu niku ora butuh aku Pak Lurah. Lha sampeyan yang ngono Pak, bene wong sak ringin rejo ngarani sampean wong lanang rapi, ora beneh karo sing wedok bene. Sing penting Allah ngarani apik. Toh nyatane bojone njaluk omah digawekne, njaluk sawah tukokne motor, tukokne mobil, tukokne gelang kalung, tukokne. Kurang piye sampean? Njaluk jilbab robani kok tukokne, Robina kok tukokne. Njaluk lemari es 1 pintu, 2 pintu kok tukokne, sampai ndak enek pintune kok tukokne. Kurang piye sampean dadi wong lanang? Njaluk gelang kok tukokne, njaluk kalung kok tukokne. Njaluk binggel kok tukokne sak klintinge pisan, Pak. Saking sayange nang bojo, bojomu kok tukokne binggel sak klintinge. Karepe sampean nek bojomu metu ka omah sampean ben panggah krungu klinting, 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 klinting. Dadi awake dhewe hidup lelah ki mergo enggak ikhlas. Ngono lho. Dadi wong ikhlas ki wong sing ora butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Mula sing jek enom-enom iki dieling-eling, lek duwe HP ora usah kakean update status. Wong update status iki wong sing butuh diakoni wong. Wong ning omah sepeda motor ora gablek kaya foto ning sandingi Pajero. Ngono akhirnya digawe profil ben diarani wong su. Wong saiki hidupnya habis, Pak, digawe butuh pengakuan orang. Lagi di rumah makan Bu Mami ayam goreng Blitar. Padahal mek liwat tok terus foto. Wong sakniki ni wong update status ki wong sing butuh diakoni wong. Foto karo Mas Bub. Ben diarani wong penting dekat dengan Bupa. Wong saiki ngoten niku. Profile rangkul-rangkulan karo sing lanang. Ben diarani keluarga sakinah, mawaddah, warahmah, padahal bendina gemberah. Wis leren lah mau habis status iki leren. Lagi pengajian bersama Romo Rai Lukman Syafi'i. Muni Romo Yai lek ngetik liru Romo Rai. Ben diarani sregep nga. Dan nuwun sewu Pak Lurah sedaya mawon, penyakit ini menjangkiti semua kalangan. Iso lho jenenge umroh iki digawe status iki. Lah terus sampeyan umroh butuh diakoni Allah apa butuh diakoni manusa? Padahal jenengan tiap hari ikrar inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil. Salatku, ibadahku, uripku, matiku mek butuh diakoni Gusti. Mulai hari ini Pak, entengno pikiran jenengan, ikhlaso dengan hidup ini, awake dhewe iki iso apapun itu krana Allah. Mula lek wis ngibadah butuh diakoni Gusti. Enek bunyai ngapalne Quran ge status. Ya Allah, mulang Quran ngaji. Ya Allah, merinding sakniki. Mula sok akeh ning akhirat wong-wong sing rapuh ibadahe. Mergo nyapa lha kowe kabeh mbiyen ra krana aku kok. Lho besok nang akhirat enek wong mati di medan perang, Pak. Mati di medan perang, Pak. Digawa nang langit, buka nang langit wis mencorong, Pak. Basa diaturne Allah, balikno kuwi. Aku ora butuh. Loh, niki sedo di medan perang, Gusti. Dek iki sedo di medan perang, tapi ora krana aku. Dek ngono kuwi duwe niatan ben aku diarani kendel. Robi, Pak. Disok ning akhirat enek wong mati di medan perang, ketoke ngluhurne agamane Allah. Tibake dek iki mek butuh diakoni mek wong kendel. Tek. Wis Pak Lurah wis rasa butuh diakoni lurah apik, sing penting Allah ngarani apik, beres. Bu. Wis bene diarani wong sregep ngibadah, wis bene ra butuh, sing penting Allah ngarani sregep enak. Kuwi jenenge wong ikhlas, gak butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Wis panitia engko ya ngono. Ora usah ditiru, ra enek aku ora sukses. Butuh diakoni wong awakmu. Iki enek sing baden cocok. Wis sing nyumbang barang, sing nyumbang apa kuwi mau? Wedhus. Wis ora usah diomong-omongne kok butuh diakoni wong. Ya ora penak omong aku ki, Pak. Ya tenang. Wong ikhlas ki ora butuh diakoni kejaba diakoni Gusti. Wong ikhlas ki kaya wong ising lho. Sampeyan tahu to bar ngising terus cerita. Tak tahu kok pamer, tek kuyu gedine. Hei. Kuwi wong ikhlas. Ora tau dipamer-pamerne, ya ora tau mikir. En tau sampean ngising ning kali terus mikir, lho lho kok dibacok karo Kang Min lho lho lho. Ora tahu. Wis, ibadah ki butuh syarat loro, siji ikhlas, loro kudu padha karo carane Kanjeng Nabi. Salate awake dhewe diarani betul lek padha karo salate Nabi. Posone betul lek padha karo Nabi. Lah pertanyaane lha awake dhewe ora ro salate Kanjeng Nabi e. Ora ro posone Kanjeng Nabi. Lah piye carane? Melu ulama. Lek ngono ulama ki dibutuhne mergo nyapa? Ulama ki warasatul anbiya. Sing dunung ning ibadah awake dhewe ki ulama. Mula Kanjeng Nabi dawuh lek wis pangananmu halal, cedheka karo ulama. Ngoten lho yo. Lah nang akhirat ya butuh ulama. Sok awake dhewe iki ning akhirat butuh ulama, Pak. Awake dhewe sok ning akhirat ra iso dhewe, wong sampeyan ning donya budal dhewe ra iso. Lho, ning akhirat iki sok ora iso dhewe sampean. Ning akhirat wong sak alam donya kumpul kok. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Selodono kok. Sampeyan lho ziarah Wali Songo budal dhewe ra teko nggen. Sampeyan tak kei dhuwit 5 juta ziarah Wali Songo budal dhewe teko nggen apa ora? Sampeyan ziarah Wali Songo ki bareng enek sing nuntun. Sampeyan budal kaji ra melu KBIH, Pak. Padahal ning Mekah mek 6 juta wong. Budal dhewe, morat-marit ibadahe. Mula kudu melu KBIH, kelompok bimbingan ibadah haji. Padahal mek 6 juta wong. Sampeyan lho ngindangi dulure ning rumah sakit Karang Menjangan iki, Surabaya iki lho. Mek dikeki alamat lantai 2 ruang anggrek nomor 16. Sampeyan budal rono dhewe ra takon sapa-sapa. Tak jamin mlebu kamar mayit kowe. Lah ning akhirat iki berdesak-desakan, panjang, melelahkan, panas. Awake dhewe butuh sing nuntun. Lah Kanjeng Nabi dawuh yasfa'u yaumal qiyamah salasah. Sok ning akhirat iki sing iso dijaluki nunut, sing iso dijaluki tuntun kuwi siji ambiya, nomor 2 summal ulama. Wis. Dadi ning akhirat awake butuh sing nuntun, mergo Nabi dawuh sok sing kena dijaluki nunut salah satunya ulama. Lajeng Nabi dawuh yusarul mar'u yaumal qiyamah ma'a man ahabba. Wong esuk ning akhirat dikumpulne karo sing disenengi. Lek sampean seneng karo kiai, seneng karo ulama, sok ning kono kumpul karo kiai, kumpul karo. Lah sampean melu NU ki maknane piye seneng karo ulama? Lek seneng karo ulama sok petuk Mbah Hasyim Asy'ari, petuk Mbah Wahab Hasbullah, petuk Mbah Yai Bisri, petuk Mbah Yai Abdul Karim Lirboyo, Mbah Yai Idris Marzuki Lirboyo, Mbah Yai Makhrus Ali, Mbah Yai Marzuki, petuk Syekh Dahlan Jampes, Syekh Iksan Jampes, mergo mereka ulama. Sapa sing demen karo ulama sok kumpul karo, sapa sing demen karo selebritis sok ning kono kumpul karo ora teko nggen, mergo awakmu dikai alamat palsu. Akhirnya ning akhirat mek kemana, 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 di mana? Lah senengamu karo selebritis. Akhirnya ning kono mek maju mundur, cantik. Maju mundur kok cantik ya pekok kuwi. Lho sampean lungguh ki lek maju-maju lek mundur-mundur. Lungguh kok maju mundur ya pekok kuwi. Lho tenan, Bu, demen NU nggih. Demen NU berarti demen kiai. Demen kiai sok ning akhirat disafaati karo kiai. Lho enek kirik lho jenenge Kitmir, melu kiai jenenge Ashabul Kahfi. Sok mlebu swarga, kirik jenenge Kitmir. Kitmir iki mboten najis, Pak. Kirik niku melu kiai jenenge Ashabul Kahfi, mlebu swarga. Mergo barokahe nderek kiai lho. Kuwi kirik yo. Kirik. Kirik. Mlebu swarga mergo melu kuwi. Mulai bojomu takon, mosok Bu temane liyane kuwi gak enek-enek ya? Apa temane Bu? Kok muni ning donya ora kiai-kiaian, kok iso budal dhewe nang akhirat. Bu, arep ngambanggakne apa to? Kadang awake dhewe iki mbanggakne salat-salat wis mek kaya ngene iki. Dhuwit 10.000 ilang digoleki temu ya pas salat. Golek dhuwit 10.000 ora temu mbasa maca Fatihah waladhdallin. Lah kok ya Allah tak gawe tuku pindang ya kene ya. Wis ta melu NU melu kiai. Ya tenan nek wong ndak NU ndak kiai-kiaian. Arep banggakne sedekah ya bolo-boloan. Gelem becek mergo ketumpangan. Becek ora yu kirimen aku mantu dek ya ora ngetok kok. Kene pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan Bu nggih. Disukani maem. Bar yasinan kowe ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Anake muni Bu mriku mboten diteri ta kono lho ora tau ngeteri rene. Kaya ngene iku gesang ngono. Wis ta melu kiai melu N niku dawuh Kanjeng Nabi. Sing nomor 3. Wis tenan kudu cedhek karo ulama, kudu cedhek karo kiai. Nyapa to jam-jamku dhewe kenyih. Iki lho lek kutuku tak deloki sak sirku to. Wah, ngene iki tak guwak terserah aku entekku kok. Nek wong delok jam ya. Ora nukokne kenyih. Siji, panganane halal, wis panganane halal jangan jauh dengan ula. Mula lek saged endi putra aja didohne karo ulama, ayo dipondokne. Anak ki lek mondok berarti dekat dengan ula. Anak ki lek dekat dengan ulama minimal tiap hari didoakan karo ulama. Kula iki kadang mikir, Pak, aku ki kok iso ngene iki, padahal ning pondok ra tenanan. Kula mek mikir sitok, mergo didongakne kiai. Lha kula iki sakniki gak ketang imami tahlil payu yo. Mergo nyapa didongakne kiai jampes iki. Nek ora didongakne kiai, nak yo apa. Saiki kula diundang ngaji rono-rono, ya Allah. Mula kula niki urip kula sing tak wedeni mek loro, wong tua kula karo guru kula, Pak. Tenan, nek wis ditimbali guru, ah wis. Mergo nyapa? Ya kiai itu pancen istimewa. Sampai enek dawuh mautul alim mautul alam. Sedone kiai iki dukane alam, Pak. Jadi lek enek ulama sedo, alam itu ikut berduka, Pak. Taman saiki bisa ngetik, Pak, teng Google, Al Maghfurah Kiai Abdul Malik Iksan. Kiai kula teng Jampes. Gus Malik putrane Syekh Iksan. Niku ketika wafat arep digowo nang makbaroh. Jam 11 siang itu di bawah matahari ada mendung berbentuk melingkar seperti cincin. Niku nutupi srengenge ngeten. Dadi ning ngisor kene iki wiyup ngono. Dadi ning ngisore srengenge iki ditutupi karo mendung berbentuk cincin, Pak. Jogo Kiai Malik itu sampai ke makbaroh. Begitu disarek nih, cincin itu hilang. Bener dawuh Kanjeng Nabi, sedone ulama kuwi dukane alam. Mekah ki ra tau udan, Mbah Maimun Zubair sedo teng Mekah, hujan deras, Pak. Alam ikut berduka. Wis tenan, donya ki sing ampuh wong tuane dhewe-dhewe karo ulama karo kiai. Wis ziarah nang dia monggo, tapi aja lali ziarah nang wong tuane dhewe-dhewe. Lek tak terusne dawa. Wong tuamu ki hebat yo. Wah, dawa ki tak terus gak cukup sak jam. Kapan-kapan ngundang oneh ki tak terangne bab iki. Sing nomor 3, tandane wong untung ki sing penting hubungane karo Isra Mi'raj. Apa? Wassalawatul khamsu ma'al imam. Siji, panganane halal, nomor loro dekat dengan ulama, yang ketiga lek salat ki selalu bareng karo imam. Wis. Nyapa Kanjeng Nabi nuduhne tetengere wong bejo ki salate jamaah. Pancen salat ki besok sing didelok dhisik nang akhirat. Fa in saluhat saluhat sairu amali wa in fasadat fasadat sairu amali. Sok ning akhirat kok salate apik kabeh dianggap apik, kok salate genah kabeh dianggap genah. Jadi ukuran manusa nang akhirat bejo apa ora ki salate. Wong nek salate genah, liyane lak genah. Mula kula sering kali matur, salat ki cara anggota badan wajah, rai. Mula foto KTP sing dipoto raine. Mergo wong nek nemu foto kok rai, engko lak liyane genah. Sampeyan nemu foto kula lak genah, ki Pak Lukman, omahe Selopuro, ki tukang ngaji, asline Jember, biyen mondoke ning Jampes, lho lak genah kabeh. Jadi sama nemu foto sikil ngono. Iki sikile sapa iki, lek ndelok nylepor pecah-pecah tek wong Selodono iki. Artinya begitu wajah genah, maka semua akan genah. Wong isuk ning akhirat kok salate genah kabeh dianggap. Lah, sampeyan eling-eling, salate wong sing genah ki mek salate wong jamaah. Mergo dawuh kitab Kifayatul Atqiya, wong ki lek salat jamaah istimewane apa? Dituku borongan. Ditebas 27 derajat. Wong ki lek salat jamaah ora dituku ijen-ijen, mergo jamaah kok. Sampeyan jamaah nang musala sing didelok imame, kok imame khusuk kabeh dianggap khusuk, ditebas 27 derajat. Kok imame enggak khusuk? Piye kan imame mboten khusuk, Gusti, deloken makmume. Lek enek sitoke sing khusuk, kabeh tak anggap khusuk. Akhirnya didelok mulai lor, nyitok, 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 piye kat blas. Endi kuwi musala Selodono? Lah, nyapa kok ora enek sing khusuk? Duka, Gusti, kabare pantune kepangan wereng. Mula imame sak makmume sing dipikir mek wereng-wereng tok. Malaikat ngalih. Aneh endi kan? Ajeng kula setip salate, ajeng kula busik. Lah, nyapa? Mboten sing khusuk aja. Lah, pripun, Gusti? Panggah tulisan 27. Lho, kok saged? Al jama'atu rahmati. Jamaah kuwi kasih sayangku. Sapa sing gelem jamaah nang musala berarti mlebu nang kasih sayangku. Panggah tulisan 27 derajat. Subhanallah. Aja salat dhewe, Pak. Sampeyan nek salat dhewe khusuk ganjarane sak derajat, ora khusuk malah min. Mula wong salat dhewe iki kendel, mula salat jamaah. Sampeyan percaya to, Bu, kayu niku sak kilo payu 5000. Napa enten, Pak Lukman? Enek. Syarat sitok, kayu niku nggak pisah karo rambutan. Kayu kena gak pisah karo rambutan, regane padha karo rambutan. Kalau ning pasar nek bakul rambutan digantung, takono, "Mbak, rambutane pinten setunggal kilo?" "5000." Terus sampean muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng, sampean ngomong apa kemu? Ya sak kayune, kayu ki lek nemplek rambutan lah kok regane padha karo rambutan. Ora trimo kayune, yo rungokno, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Derajat awake dhewe iki derajat kayu, derajat semut. Lek pengen payu larang nemplek oh rambutan, endi rambutane? Masjid lah. Masjid niku Baitullah, daleme Allah. Musala sing wis diwakofne tanahe, wis dipasrahne nang Allah. Iki musala iki dadi daleme Allah, Pak. Sing marakne larang sampean sowan salat nang daleme Allah, kuwi sing marakne larang dituku 27 derajat. Aja salat dhewe, kayu kok pisah karo rambutan, kok kon nuku yu diwehne tok sampean ra gelem, diguwak ning tong sam. Paham, kayu-kayu, semut-semut? Aja salat dhewe, jamaah. Oh. Eh. Jamaah. Jamaah, Pak. Ngenteni kapan terus sregep jamaah? Lho, wong gak jamaah ki resikone jane abot kok. Sayyidina Abu Bakar niki nate nyolati jenazah. Jenazah disolati lho kok obah, Pak. Mari sholat jenazah Sayyidina Abu Bakar obat, udarno taline, jenazah urip eneh. Tali dhuwur dudari, tali tengah dudari, tali ngisor dudari, dibuka. Brak. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lah kok jenazah iki dikrokoti ula, Pak. Tibane sing obah duduk jenazah, tapi sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat, golekno kayu, tak gepuke ulane." Diuncali kayu, ula ajeng digepuk kanthi kuasane Allah. Lah kok ula iki nyebut asmane Allah, nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Aba Bakrin, lima taqtulunani? Abu Bakar, enten apa sampean arep gepuk kula, mateni kula? Abu Bakar, innallaha amarani an u'adziba lahu ila yaumil qiyamah. Kula diperintah Allah, didhawuhi Allah, pokok nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar, "Ula, apa salah jenazah iki? Kok awakmu didhawuhi kon nyiksa sampai besok dina kiamat?" Ula jawab, "Salah sepele. Niki biyen nalikane urip ning Selodono, urip nang Blitar, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah." Tiyang niki biyen nalikane urip ning donya, bendina krungu swara adzan tapi ra budal jamaah. Krungu azan gak budal jamaah, sok ning alam kubur dicokot karo. Krungu azan panggah ndelok TV gak budal jamaah, sok lek mati dicokot. Bu, musolane iki enek spekere apa ora? Tulung dukno ae. Timbang wong kene sok lek mati dikerokoti, resiko lho, Pak. Lha iki malah kok dhuwure kok kei wesi, karepmu piye iki? Wah iya, lha iki akeh sing krungu ya. Wah, malah saiki lek gawe menara, bih, tak batin. Lha iki lek wong daerah kok kudu mlorot to. Iki lek wong kene sampe ra jamaah lah ya resiko tenan. Bu. Jamaah nggih. Benjing-enjing budal nang musala jamaah, nek tanggane gak budal aja dilokne. Sampeyan mlaku karo muni ula ula ula. Nek muter TV krungu azan, TV-ne dipateni, Bu, nggih budal. Anake kok takon, "Bunda, pendak enek azan kok dipateni TV-ne?" Jawaben, "Ula, Nduk, ula." Benjing lek krungu azan subuh, tulung, Bu, bapake Caca. Sing paling berhak jamaah iki bapake Caca, digugah. Krungu azan dipijeti kentole, "Ya subuh, ya subuh, jamaah ya jamaah." Kok panggah molet munggah ning pupune, "Ya subuh ya jamaah ya." Kok panggah molet munggah ning bangkekane, yo rodok nemen lek mumitet, bianterno suaramu, cedhekno kupinge, "Ya ula, ya ula." Lho kok sing wedok malah jerit, lho kok ulamu to sing tangi ya? Kowe iki lho jamaah. Lho tenan, Pak, tenan. Niki sing tukang azan subuh rawuh nggih. Benjing musolane didelok tambah apa ora jamaahe. Lek ora tambah, bar komat bengok ula. Lha kula iki ra wani, Pak. Kula niki gak ketang karo sopir iki lek salat jamaah. Kula niki wau ya kaya terus koyo gak penak ngoten lho, Pak. Lho nggih, kula arep budal niki ya ngimami jamaah cek teng masjid. Lagi budal. Jam pira kula wangsul ngaji? Dilalai lek pancen kulino jamaah tenan. Ya krungu azan. Mulai ngaji ini biasa, Pak, kula turu sak sret azan masjid. Jamaah gak penak salat dhewe. Wedi dicokot. Bu. Subuh sesuk ulamu gugahan ya, Bu. Jamaah iki jane abot apa ora to? Jamaah iki jane penyebabe mek sitok, Bu, kulino wis to kulinakno, Pak. Wong lek kulino jamaah ra penak. Mula sampean kulinakno. Lho nggih, wong lek kadung kulino jamaah ra penak. Apa-apa mergo ku. Wong sing sregep jamaah duduk kiai, Pak. Duduk. Sing sregep jamaah duduk alumni pesantren, duduk pengurus NU. Wong sing sregep jamaah duduk wong sing omahe mepet musala duduk. Wong sing sregep jamaah iki mek sitok, wong kulino. Lek ra kulino abot, tapi lek wis kulino sampean tak kei resep. Lek iso bangun tuh sebelum subuh, Pak. Diterampil nih, kulina nih. Bar ngono salat sunnah. Apa kita tahajud? Gak ketang rong rakaat. Tahajudan ngenteni azan subuh ki budal nang musala nang. Wah, mening kuwi, Pak. Mening. Kula sampean iki kadang tak kula iki lek ngimami subuh dikritik wong, Pak. Mergo kula niki cepet krungu azan budal ning masjid, kula salat sunah rakaat komati. Lah nyapa kula bulan tak atur aku nyapa to lek ngimami subuh kok komate cepet. Kula kepengin wong-wong iki tangiya to sadurunge subuh. Gak ketang rong rakaat tahajudan, bertahajudan ngenteni azan budal nang masjid nang musala. Kok teko musala gek ndang munggah. Lah lek engko munggah wong-wong iki sing telat jamaah mergo nyapa? Pancen tangimu ki bar subuh. Lek mu tangi ki ngenteni imam apa muadzin azan. Ya kepontel-pontel. Lho kok sing disalahne sing imam, ngimam kok cuwepet. Lah tangimu bangkong iki lho. Ayo jamaah. Wis telu niku digondeli, siji panganane halal, nomor loro aja adoh karo kiai ulama, nomor telu ayo salat jamaah. Wong ki lek salat jamaah pancen dijamin karo Kanjeng Nabi, yarfa'ullaha lahu azabal qabri. Sok ning alam kubur didohne saka siksa kubur, saka fitnah kubur. Ning donya duwe ngamal sitok istimewa tapi istiqomah jamaah. Ya tenan, sampai enek redaksi karo Kanjeng Nabi, wong iki lek istiqomah jamaah la yusibu faqrun fid dunya. Ning donyane gak dikai melarat. Umpama dikai melarat, dikai mana sing akeh syukure. Nyapa to nandur pari ame dibiadok tikus, ndak patek jamaah. Nyapa to bakul cilok ame numplek, ndak patek jamaah. Nyapa to kiai ki ra megahi kok duwite akeh, ndak jamaah. Tenan, ayo jamaah. Nah, jamaah ini hasil dari Isra Mi'raj, nurune perintah salat. Lah salat sing istimewa salate wong jamaah. Pun niki ingkang saged kula aturne, kula mboten ngomongne Isra Mi'raj langit siji petuk sapa, langit dua petuk sapa, ning swarga ro sapa, ning neraka ro sapa, ora tak jelasne, wektune wis bengi. Jane iki sing arep tak omong niki luwih apik timbang sing mau, tapi wis bengi. Apik sing arep tak omongne, tapi wis apik iki critane Isra Mi'raj iki, tapi wis bengi kok. Apik sing arep tak critakne iki timbang mau lah, tapi wis apa ngene esuk tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Ora ngono ora kok undang neh aku. Mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras, sing rawuh kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri saleh salihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Mugi-mugi sing rawuh ya Allah, lamun sedo panjenengan paringi husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن وبارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا يا الله، khususan khusus zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis pengaosan menika ya Allah, khususan khusus zuriyahipun sedaya warga Selodono, Kabupaten Kediri ya Allah. وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Sedaya kemawon, khusus khusus panitia, khusus khusus Pak Lurah, estu menawi wonten atur kirang saya agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.